kula badhe ngaturaken tembang Pangkur Semarangan. Wah, nggih. Coba nggih. Ae suwi ra metu iki. Coba kaya apa? Diaturake karo Ibu Sukesi Rahayu. Kunjuk dumateng mliginipun Mas Dani lan sedaya kemawon ingkang kepareng lenggah. Mugi saged kangge panglipuring penggalih. Ya, Mangga, Bu. Tansah marpamoring soksma sinuksmaya winahya ing sepi. Awas. Konsentrasi penuh, tarik napas yang panjang, nyebut asmane pangeran mergo ngambah nada tinggi. Ya. Alon-alon, Bu. Mak jangan opo, Bu. Udu kuwi ora, udu ta, Bu, ngawon. Terus nyebut asmane Gusti, Bu. Ya. Tarik napas. Kurang sithik. Ayo, tarik napas. Ya. Alhamdulillah wis lahir lanang, Nduk. Wah. Kaya bayen ora. Yo kari ari-arine yo. Malah nekat ora. Wah, luar biasa istriku, elok tenan iki. Wah. Jos. Aku sing bojone nggumun kok. Ha iya, Makasih. Berarti monggo bengi tekan omah diparingi. Maksudku lah mau sampean niku lho wis omong, wis tuwek ngono. Oh dadak aneh-aneh ngono. Maksudku diparingi rezeki ngono lho bar tanggapan ini kan turahane bruk metuthuk ning aku. Wong lanang ora kena nyimpen turahan nyambut gawe. Betul, pancen bruk metuthuk ning sampean, sing ngebrukne aku, sing metuthuk sampean. Jorok. Metuthuk rezekine kuwi kok ya nggih. Pambukaning warana Nino tarlen saking liyep layaping luya Nino pindha pecating supena sumusuping rasa
Terima kasih Bu Kesi. Dibacutke sing alusan sik, Nduk. Upamane dangdut ning iramane slow kalem. Upamane apa? Mawar kuning. Wah iya suwi ra metu yo an. Ya men diaturake kanca-kanca coba. Ya. Saking balungan rumiyin ya. Nanen nu. Aja. Ben melek kok ya. Ngawur apal iku ya ora. Monggo, Cok. Dados. Terima kasih, matur nuwun Bu Kesi. Pak Dalang, ini sadarnya kula badhe matur. Pripun? Mugi-mugi anggenipun kula Srawung lan kekadangan kalih warga masyarakat Ngelo mriki mboten namung sepisan jin iki Pak Dalang. Nggih. Mugi-mugi mengke saged silaturahim malih nggih Pak. Iya. Pun to mengke lek panjenengan kersa nanggap bojo kula genep ping 10, ping 11 mesti kula paringi gratis. Matur nuwun. Kuwi omongane wong njaluk tanggapan ngono kuwi lho. Ayo. Ya wis karepen wis matur nuwun wis ditresnani karo Piyayi Ngelo. Malah iki ana pakurmatan ketitik ana ingkang kepareng paring dawuh lumantar nawala. Oh iya, Saking pepunden kula Bapak Bambang Sadriyanto. Nggih. Nyuwun gending sesideman kalian podang kuning. Matur nuwun menika wonten
tali asihipun sembah nuwun Pak Bambang mugi-mugi dados amal kesainan panjenengan. Wah iya ngono. Sesideman karo podang kuning. Sesidemane luwih dhisik. Oh iya sing nembang sapa? Coba aku tak nyuwun sing urung berdiri iki mau Dian. Munasirah dan juga sing mau wis briefing ning omah mau. Iki. Ayo Mbak anu, siapa jenenge? Mbak Wanda. Ayo Mbak Wanda, ayo berdua coba kayak ngapa? Ayo iki. Ya berdiri, ayo. Dihormati. Ayo sik ding, sik. Ayo. Disupati dhisik. Ayo. Coba disupati nganggo tukung, monggo. Kados. Yuk. Dudai mutiara kependem. Dolanan cara lawas eman-eman yen ora dilestarekake. Ya, Sugeng dalu Mbak Dian Munasirah. Sugeng dalu Pak Yoyo. Nah nggih, iki ingkang rama iki ya kepareng monitor lho iki wis komen nang di YouTube pisan. Ayo. Nganu kok nyuwun WA-ne jenengan bareng kok. Kirimi nomor Pak Yoyo. Nggo apa? Ya engko nek aku request lagu. Waduh, aja padha lanange piye lek WA aku dilebokne WA-ne bapakmu ora. Langsung liwat kowe wae ora apa-apa. Ora perlu ayo ngono kowe. Ayo. Iki Mbak Dian iki asli saka ngendi? Iki saka Laladan Madiun Pilang Kenceng. Wah iya, Terus Mbak Wanda iki saka Ngawi, Jati ngendi? Jogorogo. Nggih, Pak. Jogorogo. Ayo. Niku tanggane Pak Tukiran, Pak. Tanggane Pak Tukiran. Pak Tukiran ki sapa? Sing bakul pecel ning prapatan niku lho. Oh, lagu to. Oh, iya. Bah aku ki wong tuwek dadi ra apal basa ngono kuwi. Aku wis angkatan karo Mas Danang dadi ra roh ngono basa ngono kuwi. Oh iya luar biasa. Yo, saiki coba cah loro nembang sing apik dibawani sing becik. Ayo iki pamundhut saka Pak Bambang Sadrianto ngersake sesideman luwih dhisik aturna cah loro. Sing jeneng Waranggana saiki pancen menjadi bunga pentas tenan, menjadi hal yang pokok di dalam pertunjukan wayang. Ora mung dari segi suarane, penampilane ning uga cara berbusanane pun ya kudu becik. Ayo kudu luwes kewes. Aja nganti wis apa kuwi jenenge ngangge sandangan seragame ora padha, ngluwem brot kabeh terus bareng-bareng gara-gara terus dingklike dipangku slonjor. Wah, wis jan wis